Kenapa pecak? Ini kau sih sopo lah bre, biar gak kotor. Biar gak rusak. Bagi kok malah ubur le. Ate kumuh deh. Aja. Oh lah sembre. Patang mulu. Ate panas kenapa? Super. Komedo. Kok sing apik nyapa sih? Kenapa sih? Kenapa cerita? Cengkruk sih. Kak penak-penak. Wah, benar kan? Awake piye awake? Keringet dingin. Keringet dingin. Dia mau loh, pas ning wek mau loh. Keringetku metu kan. Ngombe obat. Wis ngonti aku. Daripada sakit, sadurunge sakit, kita basmi sakitnya. Sakit iki. Ayo pijat aja. Ora. Buka, Mbak. Ya. Iya. Cuy. Ile. Pakatnya sini. Satu orang. Boleh. 60 menit. Sejam. Wah. Lele. Kenapa? 20 menit dulu le terapi leher pundak. Sing lara sing gile kowe. Pilek ki le. Pilek iki. Ora enak iki. Pilek iki apa, Mbak? Kepala. Kepala pundak ya. Boleh. Mau. Ya. Leher pundak. Sopo sing iki sapa? Masnya ada. Oh iya, saya tak kira ini. Full ae mek Mas. Hah? Full ae. Aja, Cok. Hah? 2 jam. Sejam ae. Sejam. Bisa toh? Bisa. Kalau kepalanya dilepas ya? Masnya. Dipijit kepalanya dilepas. Enggak dong. Oh, Kepalanya dipijet. Oh. Ya wes iku seluruh badan biar enak. Sip, ayo. Langsung. Muncuri. Gue muncuri. Di sana kepalanya. Aduh. Silang datang. Masa dipres. Oh, masih kayak sing ngono. Putus ya. Dicoplok baju, Mbak ya? Enggak. Oke, operasi. Kak aku klambi operasi itu enggak? Botan. Disuntik iya, disuntik. Ora, disuntik nang Bu. Wis penak iku pijet, dia berak. Daripada kering, guys. Kowe nek kering ngomong ojak tak pijet tok. Ngene. Wes. Kenapa pecak? Kenapa sing bener lho? Kenapa? Dia pakno bener-bener omong. Wes. Saya guys interi wong guys. Wong sik aku klambi operasi ya, Bro. Oh, iki kosong. Kok kosong belum. Ini. Iki panggon iku adalah ning panggon angkringanku sendiri. Iki kosong. Lagi kosong, Mbak ya? Lagi kosong ya? Iya. Iki gene bungmal, guys. Yo. Pak Hadi. Ben ketika aku mau dipukul dulu. Oh, dipukul. Ngontrak apa dipukul ya, Bro? Berat kantung dulu. Coba ora dicap. Saya disetrum-setrum gitu. Mana aja. Mas, saya disetrum-setrum piye nek, Mbak? Lah kenapa? Kok selat-alate saiki rusak. Dek biyen tau disetrum-setrumi? Enggak ada di sini pijetnya capek, Mas. Masa iya? Ada disetrum kok dek biyen no. Setrum. Kurang tahu. Iya mau yo. Aku bisa nyetrum bikin. Iya ta mau. Dek biyen ada setrume yo. Wis, ya wis kasih berarti pijet sik. Enteni mau sesek. Kok mider iki lho. Iki lah iki lho, anggo iki to. Iya, bajunya Kandari kok nggo iki lho anggo kimono. Gople. Kok gua apa iki lho? Iki kau sih sopo lah bre, biar gak kotor. Biar gak rusak. Wah, iki kau kotor ngono maksudnya. Iya. Ya lah. Kok ngeyel lucu ti. Enggak usah dong. Gurun, lo kowe gurun sik. Wah, iki kok malah ubur le. Ate kumuh deh. Aja aku kok kira-kira yo. Guyu. Nang dikirim aku dikirim aja. Masa enggak? Ayo. Ate yo onel. Wes toh. Santai anjing.
Iki panu tok ora. Anyar iki. Cuman anyar bulat. Mau justru ku sing bar tinggo tipe temen nek panu. Iya. Ya sabar lele, ya belah. Enek-enek kene yo iki kok iso. Ayo, katok itu sapa? Yo mire yo, mire yo. Ya saya mire, ayo mire. Tutup Nadim, tutup Nadim. Nah. Cici. Kok iso? Mbak, gak usah kayak lagu, Mbak. Pateni ae. Ya. Gak usah, Mbak. Enggak usah ndak turu. Wah, lah sembel patang ngono. Ciletireng nih. Jadi semua Wis lingkuh kok ngedit ini. Jadi saya semua dari Pak. Lah guys. Ada mana? Kau yang lepas di jempol goblok. Dia benar nyara-nyara le. Ini takut dia lagi kapil. Bapak. Ini lepas di jempol. Ini terangkaman. Ada mana bukti loh? Sing kau ni mau loh dia mau lah. Apa makanannya aja lah. Ayo. Apa sampenya ayo. Godok baju ini kenapa petok? Ya Allah, mau baju ini ngacus so ngene iki lho. Ya bro. Iki baju piye Pak? Pati iki piye iki ya bro? Iya, Mas. Kan itu mandor. Mandor. Wis Mas, sakone ben Mas. Palasan lho. Sing iki sing kowe kabar. Iya. Ora. Itu sedekah wis anu. Minggat. Pisan. Wis entar bajune ngacus koyo lah koyo cacing. Wis. Nah, iki lho ya, langsung pukul rata urat saraf. Ya Mas ya. Gini. Ya. Katanya turun dulu. Orang depan kirim dulu. Kepala nih, iki kramas nih. Itu cukak le. Cukak Mas. Kenapa? Mas, masih lagi ayo mau tos skill. Ora. Enggak sabar. Mana? Ora. Ayo. Iki lagi loro Mas. Wong loro ngono kuwi, panas sithik rasa panas. Dek iku lagi batuk pilek Mas, tolong dimarekno Mas ya. Insyaallah nggih. Ya, insyaallah. Wis Cacok panas kabeh. Kocorku panas. Kok iso? Tidak panas ya. Ora. Oh, tidak ora panas. Mas. Mosok panas. Saya kesusu Mas. Ora, aku iki ben otote. Masih lho ning tangan lho ora apa-apa Wah, ning iya. sikil kok. Bro. Mungkin relax Iki soalnya dia yang gula Mas. Hati-hati ya. Kok mbok pijeti jeblus. Kok nek pijat langsung ora mari-mari Mas. Oh, dikompres. Dodone buka. Burung bosan. Sabar sih, ditotos sih. Ora anggere ngono kuwi. Turun Mas, turun. Wes. Duh, iki bantal. Duh, bantal mo. Lah. Wes. Pijet ini penan kok. Anak. Gejalane nek omah senengane ngomong dhewe Mas. Gejalane nek omah ngomong dhewe. Ngomong di. Urung luyur. Nek pas pijet manuk ditokno menenge Mas. Matane ojo, Cok. Cacepi mo. Ojo. Tela jeruk iki cacepi. Gadak iki mari pemapet iki ya. Tela jeruk. Wah, terus relax ngono. Selilai wis penak. Iki soal iki dhewe sambat loro guys. Men apa apa dia loro susah neh ngene jak yo. Iya, Iya, Bra. sampe loro ya. Contohnya bapak Jaki lagi kene ngomah. Iya, enek Pak Pam gelem ora apa jenenge nyekel ngene iki? Gelem ya. tapi nek Gelem sekali ya? belum iki ora iso. Angel Parah aja. tau iso.
Gampang ya. Gampang. Gampang. Sikil piye? Penak ora? Ya penak. Oh berarti cocok pijetane dek ini. Ya berapa? Ya pijetane wong tak kompresi ya banyu anget ae kok. Masa iya? Setruman penak setruman kuwi. Kuwi kena setrum kuwi mari. Iki rong mari iki, cek mau. Ketruman dadi berat, Mas. Tapi tidak oleh. Dek iki kene koyo ngopen wong jompo. Kowe kan tak kembali. Mbak, Ya. klambine iki gak ada sing apik nang, Mbak. Ya. Oh, bladu sing namanya apik. Bajunya gitu di sini. Nah, iya. Jak klambine lho. Kabar-kabar apa? Iki apa, Mas? Minyak apa? Tawar. Minyak urut ya. Masih rumahnya mana? Aku Kasiman, Mas. Kasiman. Oh, masih Kasiman, guys. Cepu wae nang berarti. Kasiman kok Jawa Tengah. Jonegoro ya. Jawa Timur. Jawa Timur ya. Soalnya iki wis Bojonegoro perbatasan. Aku lho mau. Oh. Ya Pak no kancane. Anggere tak cekel aku kok model kok koyo. Betot sih. Kirane iki iso jengat lho ya. Ya. Pas. Dia berapa, Mas? Pasarnya di mana itu nek sing karo kok. Gak ero. Gak ngerti ya. Oh jangkrik petot ya iki bar salah. Apa jenenge? Salah. Salah otot. Ini pincang rong bulan, Mas. Dingin opo kan? Dingin opo? Pincang rong bulan. Iki tapi pancen anu, Mas. Kathok iki kok sayut nih ya. Wis apik lho iki. Pernah kemarin Mas ini. Nggak rangkulan. Kok rata-rata wis pindah Mas yo. Kok gak betah? Gak ngerti Mas. Gak ngerti. Ki bos nada opo sama ini. Lumayan. Lumayan ya. Lumayan rong nyangga. Orang yang guyu lho. Orang guyu ngono. Ditotok sarap sih langsung nyawa lho. Podho di sarape. Pak miso saya percaya. Ora iso. Podho di sarap tuh. Sudah iso. Orang pedecat. Totok sarap. Ditotok langsung mandek. Masa iso cok Pak miso. Ora ora. Ngomong kan kok film-film kok. Woi, guys, Benti apa jadi Benti pijet sih deh, biar sembuh. Doakan ya, moga cepat sembuh. Tak dono nasibe kontrakan yang dulu pernah dibuat angkringan di Dames Mas. Oke guys, iki ngasate wis Mas dulu. Ya tau, seperti Sik. Rupane dipisah-pisah. Bolong, blong. Iya, tapi kan kasih buat ya. Ini kan tembok full. ternyata tutup guys. Oh, lagi tahap renovasi. Tutup ngene. Terus no. Nah, oh ternyata ngono guys ya. Ini kan bekas tulisannya gitu. Ya kayak tulisan Lek Dames harusnya. Di. Lek Dames. Oh, kuwi cek Lek Dames. Digo notaris, Bro. Iya, iki dene salon ya. Salon sing angel kae. Angel kenapa? Ya entek ya Mas yo. Entek. Sing kena kelo. Sing dikai apa? Dikai kembang, dikai opo? Mau ki anu. Kamar mandi ini sih. Kita Apa jadi kamar apa jadi apa ya? nek ning kene iki sebenarnya anu luas parkirannya, tapi nek bengi peteng ada lampu kuwi ya nek CC sing kudu di apa jenenge? Bayar lah ngono teman. Luas jane penak apa ngono. Cuma ya karena memang ya ngono kuwi lah. Orang rezeki nih guys kita di sini. Jadinya ya belum bisa untuk lanjut di angkringan di sini. Ya, Pertama kali aku ngonten karo Mas Bajul ya ning kene iki. ya Guru-guru iki aku ketemu. Anu Bajul, telepon iki itu. Bajul tahu kan apa? Usung-usung kalau kasih sampean ya. Kan ambil 300 ya. Telepon bojone. Oh, nih, so awan sore wong iki telepon ya. Kowe iki biyen cuwi guys, iki wis ngerampiak ya. Ayo kita tinggal aja mandor, cari jajan. Karena katanya mandor guys, daripada kena ketempo. Oh Ya iya. Mas yo. Halo Mas. Sehat ya? Aku tak kabur. Alhamdulillah. Apa nama? Pentol kok tahu? Pentol tahu ya Mas? Entol tahu. Leunan. Kok apa, Jak? Pentol aku.
Kenapa tahu? Tapi karo tahu. Dia podo ya pentol tahu ya. Anggrek kaya. Angel loh. Lah ngapa lho? Pengen pentol ae. Padahal gak usah yo. Padahal ra usah, padahal di. Kok malah dipijeti? Mangan muntah. Ayo tuku apa yo? Cimin gak yo? Cimin. Iki kok wis kurang. Iki yo. Iso kurang. Nah. Ke jam berapa sampean, Mas? Jam 4. Jam 4 ya? Iya. Wes, dono iki pembuatan iki. Masuk. Sampean main di Mas ya? Asli Jombang. Ning kene ning ndi? Janam. Oh Janar ya. Ini ki dicat, Mas. Cat. Cat. Dah sampean ngecat tembok iso, Mas? Dicat Iso yo. oles. Oles, Mas. Dipun Mas. Kamu langgaran kene, guys. Langgaran, tapi gak bendino. Dia merasa gak tahu atau bengi ya. Udah, bojoku tak telepon. Langgaran gak bendino. Bojoku kan mau telepon ora kena iki jane. Nah, gak usah, Mas. Nek pengen ben grab ae. Yo ngopengi metu enek pengen. Iya. Malam Minggu ya. Gak usah ding, Mas. Tunggu saya, Mas, bangunan loro. Wae daripada rantai. Berarti ki piro tadi? 15 saya, Mas. Jadi 15, kurang. Iya, Pak. Tempene. Tahune. Tahunnya pitu, Lalu bumbune lho. anunya 8. Loro Mas, yo 15-an 2 ya. Tak pengen lina. Kayak bumbu tuh loh, kayak Soreman. Tadi tambah lagi 10.000. Ya, tambah 2 lagi. Proses. Bismillahirrahmanirrahim. Sewunan, Bro. Si papat. Saman gak pernah tuku pentol iki? Yo pernah ya bareng-bareng ya. Oh, bener-bener tok ayo. Kosongan Enak, Bro. bumbu kacangnya. Sewunan. Dua bumbune. Ini lah beli. Gak pelit guys. Masih banyak. Pentol dan tahu kita mix makan berdua. Bismillah. Itu les nang ndi nih, Pak? Pentol apa tahu? Padha ya? Pentol. Pentol ah? Ya. Aku sih mau pentol tok. Aku seneng tahu. Mau tahu ya? Lah, mari aku ro nek wis seneng tahu jauh pengen ro ya. Apa ijol? Apa nih? Namu pentolku tak naik kue tahu lu. Usah. Ayo, Glenn. Nah, Urung mateng iki, Pak. hah? Urung mateng kok. Oh iya. Iki ya? Kue lo, apa? Iya, coba. Masa iki aku. Ya kenapa? Lah nyenteni ae ono. Aku masuk. Cocok tak nang kowe. Woi, ono. Sik, ngenteni sik. Oh, ayo masuk yo, udah dihabiskan. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe saurunge apa jenis saliyane konten pernah tuku kene ora? Pernah. Kadang tuku 10.000, 5.000 ngono. Ngono kuwi ya. Aku tuku 10.000. Nek tangguh karo mangan, Bro. Kok karo skul? Iya, aku cek sego engko cek karo lawa apa. Piye maksudnya? Jadi aku gak kuwi tok. Man pentol besok kuwi. Ya aku pentol. Gak kuwi lawa. Aku ora lho iki. Gue imbuhan Mas De. Gue cemilane. Bar mam sego terus mam pentol ya. Hmm. Ora bumbu lawur ya. Ora. Oh, sego pentol. Terus tuku mangan tau guys, aku dembo siji aku. Untuk 6. Paling sakno le wong lho. Beneran di duwe. Wah, lah. Mas, Jablok meneh kok. Iso. Bro, Mas. Iya, Mas. Jablok kok ceblok. Oh, lah. Lho, sampe apa? Tak bendani ya. Oh, ya wis ono. Oke. Pentol tahu, mangan ono loro ne. Bismillahirrahmanirrahim. Aku wis cocok pentole. Nah. Yo.
Kenapa? Enak pentol deh. Nah pentol tahu ini. Lah, Watuk lho. watuk kok medeni wong ngono. Pentol tahu selera Mas yo. Iya. Selera Mas. Oke. Nanti kita lihat mandor. Iki gak ono usus guys lagi oleh. Supply. Wah, winuk iki malah. Supply ngene. Lombok itu loh. Guri nih. Apa dulu ada caca usus lho guys. Tapi sing sak pak ono gedine nek pra. Tanya coba. Halo Mbak. Usus ini yang segitu ada nggak? 5 kilo gitu. Nggak ada. Paling besar ini? Iya, yang itu. Ini berapa? 10.000. Saya itu nggak ada ya. Saya 5 kilo nggak ada ya. Belum ada. Belum ada guys. Baru aja ini ya. Iya. Iya baru. Baru. Cuma kemarin. Oh kemarin malah Iya. ya. Jajan guys. Jadi nggak perlu nih Jawa Timur gini. Nih kene wis enak yo. Tapi enak usus sih piye? Jajan boto cak akeh. Oh sih. Enggak usah yo. Gak usah dulu lah. Sesuai kene nek pas Itu kan segitu doang terus. Iya, Bro. Nek pas di Bojonegoro ning kok rono kita kasih usus. Tapi ki jare pengen jare enak. Gak. Wis tuku wis. Wis tuku loro wis ayo. Kolesterol kurang dulu. Aja. Wes yo. Anu mandor ki, Nara kok nangis aja. Kita lihat guys. Wah. Rapi moksa, tambah romo. Piye rasane, Kang? Lagi dicekel. Apa nih? Cirang. Masa iya? Heeh. Sing apa tuh ya kuwi ya? Apa? Tinggal ngising sejam dhewe. Ngising sampean, Mas. Boten. Ora ya? Kita sekarang. Kayak kanjeng ngono aja. Yes, guys. Ya. Kon dijo. Mana lah? Ya, Bro. Dikenai otak kecil iki, Mas. Duh, masih guyu Maksudnya banget. kok jangan omong aran lho. Iya. Ora gak tetap bintu kowe. Belajar semen iki biasanya kas kakinan nih, kas kaki ini. Ora Mas. Iki dulur gede ya, Pak. Dan kula Bambung aku nasi ketero. Ya, Bro. Lah piye keluargane lagi badak. Iya, Bro. Cuman jiwane tok ora tok kegoncang sih, Mas. Entekno Mas ya. Kan begitu iki biar seturut anak. Wes guys yo ngono sik konten awake pada hari ini teman-teman yo. Ya biar mengebarkan picetannya karena kok nek dhewe loro, jangki loro, masuk loro, wayah mergawe aku sih susah. Malah ya para malah aku gak iso ngono. Kowe nek kirane pengen picet ngomong jak, iya sepurane ke pas loro dhewe ora tak apa-apano ya para. Loro jaki. Endi ya loro? Kapan? Suwi sih. Karena aku lagi Kayak. eling iki. Aku wong ngono kuwi. Aku kan sering apa jenenge? Sering loro. Guys, kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.